ning dalan ya ini orang jari Mas Nun kan duwe kakang. nah Sedangkan kakange Mas Nun iki dudu temblek-temblek manusia biasa. Wong sing dihargai, wong sing dihormati. Sareng papatone sere wong arahan dewek Bang Dolari wong cabang Kidul sareng bapak panitia Bapak Dul dewek Bisa dibilang wong sing berpengaruh ning wilayah Dermayu. Kepercayaane Kanjeng Doro Bupati Banggali. nah Jabatane penguasa wilayah Kawedanan. Sindang saat saiki sakukube dikuasai ning Kakangira Kawedanan Wedana Karpi. Bener plan. benar Kang benar Ning lebakian nun ya. Sebenarnya kayak dene Wedana Karpi ikut andil memberikan suatu semangat kebijaksanaan seorang Kawedanan di saat sedulure lagi membutuhkan suara gemborane rakyat karena priwen-priwen gak bakal Karpi ki berpengaruh. nah Karpi ki suarane masih dirungokna ning rakyat. Karpi ki pengaruhe ning wilayah Sindang ki gede. Jare Karpi ngalor ya rakyat mengalor, jare Karpi ngidul ya rakyat mangidul. Sedangkan di saat sira pemilihan kuwu Karpin mau uncang-uncang angge bae. Ki punten semono gah kula motong omongane sampean. Kekalahane kula ki wis mutlak sah, kulane ki wis teken, wis tanda tangan hitam di atas putih, kula ngaku kalah. aduh maning sampean mah gelem dikalahkaken maning nerima bae kalah emang temen kita marawan ku kalah ku beli pegi Ben kita gak pernah ngomong karo birawen kah bakarepan pemilihan sun karena rawen kan karawen kan Senin ya. Sedangkan Mas Nune kan Selasa, lung tulung sun kun kudu jodoh dina. Bakar rawen pengen dadi kuwu ibu kuwu, Mas Nune diganti. Arane ku menurut kita kalamun diarani jai sun mending. koding prokokan bener ya kan sampean ki kanggo apa duwe sedulur Ya weruh kakang kita ki Wedana kakang Karpi ki. nah kan gue bebelang gue sedulur mah mantap kapan nih nggak sampai ini bani beli bakal beli kita sing maret mana Kongkon priwen kakang ya jaluk bantuan masa sing tadi kubune wong kasih sewasi tuh mudah baik kita dua laki Bener jari bocah dongkal kulo. Jadi rawen kan bocah dongkal. Jadi sirane ki beli nerima dua kuwu Cina ini loh bener ki. sebenarnya mah mesem soten katone iya. lir ibarate wuwuan kedongdong ning jerone kita ki kuwet nafsune beli kira-kira Kono nerima soten ning jabak sampeyan mah bing rasakaken kita sing duwiti mah bobor bandar dadi karepe sirane arepan priwen kini wen makat beli bakal beli rawan makat dewekan kok kah bocah kan dari duwe pengenan kah weruh beli sampean majare gah Ning kene ya. Termasuk kayak Mas Nune kita mah setuju omongannya rawen. konon Karena priwen-priwen kakangnya sampean pasti bakal bela bantu. jadi Sekin jaluk pengaruhnya kayak dene Karpi kakangnya sampean. Priwen carane reka pendayane Karpi karena Karpi dua kuasa ning Dermayu ning Sindang khusus. konon Ya, Ki Kartaman kulap ora bakal suwe ning tempat panggonan iku arep nyusul rawen bokat nglundung kecemplung ning Kali Cimanuk diatur kabeh para padegan mulai mangkat dulu. Bener blek. Kembang kates binenggeran. oh Gutas kates beli kaberan.
sing dibela-bela nemai depi-depi baik. Kita mah berkorban jiwa kelawan raga, tenaga pikiran. Ora sonder wong wadon balik telung dina sepisan waktu zaman semana. Senajan sira cucuk-cucuk kagak ngaco, bakal diupai duit ning Mas Nun, bener kanggo rakyat sira emang pring-pring. Bangor sira. Wis jar kita mah dincangi Mas Nun teka ning sedulur tuane ning dana kabrik. Bener roca pada sira. Bakal bela bantu ning sedulur, bela bantu ning batur aja tanggung-tanggung. Nah, Aja cing teles. kita mah temenan berjuang ke. Onon ya. Sudi awake kudu didorong-dorong baik. Kudune sira lawan batur-batur katut kita sing memperjuangkan Mas Nun. Nah, Karpe. Harapan lu ngapain tangetan sirane. ya malah sampean mandingin. Kita dingin ya. Rombongan urusan kita. Tertinggal ya. Hati-hati sampean Pak. Mana? Kali sana apa? Gua ngorsok adus rambut tuh sampai kebal. Aduh, Jagung. Belian Kang. Aja pada nganggur kangelan ya. Beli Kang. Bocah-bocah Wiramandala. Eman. Mumpung anak Arya Somak pengen ditabui kita nih. Nangrun. Pajakangan laras gendinge di bendrong nak. Wonge kakak sakti mandraguna totosan bocana kundit, totosan bocana kundit. Kang Mas Nun. Aja khawatir, bocah-bocah mendekat jebakan dukung. Wonge kakak sakti mandraguna gede tubuh mata kundit. Wong becik pasti kutitik, wong alama pasti tetap, wong bener pasti tetap. Alon kaliwaton, bagian alon asal kelakon. Tulayung songe mapada besok, ayang katon semebante katon baye masuk loyong. Mamaku arahangan minang kena sing ditembangi, sareng bapak kunci aja lali selawase salawase. Alon-alon kaliwaton, bagian alon sing penting asal kelakon. Ramah asal kelakon. Wonge kakak sakti mandraguna, waktu lari wong akane dewe. Sareng bundai arom bundai lapane gede, sinangkane sing anane Saudi dewe. Aya denok bunda denoke gede, bang lebih gaul bunda lebih gaul gede. Aja lali salawase, mama ikowo mama belane gede. Aja lali masa umure, bapak dumul panitia paling enak. Wong becik pasti ketitik,
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kenapa Bibi tengah-tengah nyebutku? Ya kabarane kita dolan kuninggange anani umat tarik kamku ya. Bapak panitia, ibu panitia gede minangkane sing ditembangi timbang tarana cabang sing hormati. Ya kadarkan wis biasa bibinya nyembah kawayamene pasti mlatus ning taringkem. Kader langka mani biasa panerasan. Ya kan? Mbila nang apa beli ketemu sedinaku kaya seminggu kah? Kaya aku kekatonan bae. Ya nune mari dolan mene mah ora lok disugi apa-apa nune mah ya. Temen gabi kayak sampene tamu nembe bae kader enggal dina mlatus pengen disuguh keding. Anune mah taringkem ku seneng uripeku. Ya seneng bi masa tuli beli seneng. Wong beci ketitik wong ala pasti ketara. Aduh pasti ketara. Bi sampean ngurungu beli nih waktukin kabar berita. Ya aku nak kabar apa? Ye sampean mah semono sering nanggane kan. Tiap rumah, tiap gang, tiap ibu-ibu pandangan dakaken kubu kabeh Bibi. Ya aku nang andakaken desa kata bagus ya kuno. Ya bagus e Bibi. Ning leban di bagus aku usakianku. Nembe keje. Lo bener jadi pining kubu sing dadi kune je wong Cina Bibi. Bajing cilik sabalongan sumedot bae. Rasane ngate. Tapi je senajan wong Cina je. Jarene si je semancing Islam je. Ya anune makula gepengen lagi nyoblos ku anune mah nyoblos Cina. Sampean sih Ya pada baik ya toli pantes ninganan. Dadi kuwu ka wong Cina ku mertuane sapa dingin. Kiai Suraji orang kan kang. apa sih duren gelang mertuane ta ya? Lah. Ora biari kula mah seneng ning wonge sih. Bi. Bakal ngomong kah? Ngomongnya priwen. Alasan wong Cina ya Bi ya. Bagian ngomong Jawa gak konon kah? Kalau nana taliwat tanpa bagian alon asal aku cuman kula mari ngarane kuwu ora paham-paham marane ka kuwu wideng tak kenal. Usapa. Kuwu wideng.
Ya jamaning ning kono kita dewek sing parakan umahe gambuga. Kita mah ari beluku. Paku sum. Asa pecakana wibeng, tak sampai siarannya kayak. Ya jagoan. Iya kula mah bae sari. Iya, kita mah mbunjonganan wong Cina angel arane. Arep endi, Bu? Beli kari-kari ngomong Cinane kayak biya. Ya tapi saking mas bisa ngomong Jawa imanan. Iya sing ngomong mah Jawa, Bibi. Sabarilena sabantoy ajak lalena sarangkuna ajak lalena sarangkuna Kunko sawise mantune ya Kiai dadiku kunko ning kono ku arep didadekaken apa konon? Laki kita nek. Iya bokat. Ya embu Bibi yang wis 2 tahun, Je. Ya bokat mau janji kong sia kita dadi Ora sih, Bi. Tarno ki arepan didadekaken RT atau RW. Ya embu sih lakine kula Bibi pengen dadi apa kula masing penting mah terima jatah jajan tiap dinane Bibi. kayu malantang marga jaga werem tenge ngati aduh alah Ari sampean ngarani Tarno ku sapa? Ya lakine kono ora. Taruna, ngono Tarno. Taringkem karo Taruna lakine kitane. Embu kita mambluk aku kaki Tarno bae. Kan mambluk Tarno bae diselewan dina. Kok gak takon. Rumah tangga kelawan kaki Tarunaku. Umure aku pada belis karo ning kono ku. Apa sih katone beda ya, Bi? Iya beda. Ya aduh sini ngambi. Tua lakine Taringkem. wis cendok kening waktu wis nikah kening masalah mana meneh wis waktune Beda 10 tahun karena Bibi dengan umure. Kan kak masih bisa ngolah kah? Ya pinter Bibi tanggung jawab karena ning keluarga. Beli maksudnya lamun beli bisa ngolah kah? Taring kemelu kerja karo kita be. Ya pun mak kanggo tambah-tambahan ya ora apa-apa nak kerjaan Bibi. Jenuh kula ubi anak beli duwe. Laki mana-mana bae, ya usah melu kerja bening sampean yuk. Kita mah kerjanya aku beli lok panas-panasan ku. Adem-ademan. Iya bakatnya waktunya sore kasur serengenge mulai mangkat kerja kita ku. Oh mulai bengi kono. Iya. Oh melek bengi. Ya melek baturi tamu. Batu. Oh, bibinya mere bengi sugi tamu. Beli ngerung apa sih kerjaannya kita waktu sekian ku. Kita ku bakatnya sore ku dandan, bedakan, meraan. Ini sampai awan bebedakan meraan. Ya ora apa-apa, di awan mak anggo bengi. Oh, terus pakaiannya aja mengkenen pakaiannya ke. Bakatnya melu kerja ning kita mah. Pakaiannya kayak apa? Nganggone aku soalnya aku setret. Terus nganggo kaos. Kalau biang taring peng nganggo celana setret. Iya, terus kaosnya aku sing katon udele ka. Kalau biang ngelah. Nganggo klambine sing katon udele. Iya. Kalau biang ngelah, mandona bentuk. Enak usaha aku ku gampang luru duit aku. Ya mung bene nyembu enak bu beli taring kemindane disandangi celananya setret. Klambine kaos setret sing katon udele mandana apa bentuknya berut-berutnya kayak lepet. Ya jarang bahasanya anak tua-tua maning ora. Pengen weruh beli sing dadi bose kita. Ya nune mas syukur ya ora apa-apa sekader wong dewek bose usahayu bagian nah. Iku par kader sabrang kono dalanku. Mulai apa kono kitane ku? Bose kita ku arane ku Mama Dasir. Cari bose sampean kunana mana? Beli hari kitane ku kerja ning kono. Nonggoni warung aku bakatnya bengiku, lampu aku kelip-kelip remeng-remeng ka. Kerjane apa kok ditaring kemeku? Kerjane? Melayani tamu gak kena kopi kah? Ya siji gawe kena kopi, kok bakatnya mulai tamu kerja ning kono ku dagang kayu. Oh
Astagfirullahaladzim, bengi-bengi dagang kayu. Ngerti beli sih omongnya kitaku. Jare kuringan, bibi. Mari wong wadon kok dagang kayu mate bu teman. Kok sini laki ini kita bebas. Istilah kunko pribasa. Masa toli bibi tarik kamu kon manggul-manggul kayu, mang tuku kayu. Tinggal ngampun bu teman gapi. Sinan kita maning laki ku dia mandi sayang kon manggul-manggul kayu. Angel lari kandak karung bloonku. Sampai nak ngarani tarik kamu sebloon rong bloon. Laki kita beblok ngarani bloonku. Dagang kayu ku istilah. Istilah, kong dagang kayu jadi istilah. Bakal kerja, sira dagang kayu terus sira anak di merkaka. Terus anak si nendeni toli gemuyu sira anakku. Wah. Tak warakan yang laki kita. Los. Ader laki nira kayak kanan. Jari kita mau sekali ditinggal bayu nih buri kita. Tak warakan yang kang taruna kilos. Sampean makin wong dua laki taring kemku. Wah, kan bola kayak kunun mah. Ya mending lamun lakinya ganteng, lakinya bagus mah. Ader lakinya kayak entok. Iya endan nyemidi besak ke lakinya kita ningan. Harinya nyem. Kapiasem. Turi bakal laki besak rabina kok nyelewek. Sewengi-wengi ki pantar sira ki masol sa katewu makin ke. Ya Allah, saya ketewu. Karo wong bebekan nyem. Ya karo wong ngobrol kodok karo wong bebekan. Allah kok si saya ketewu nyanyem. Kok si dol murah mare temen. Emang barangnya kitanya ku barang milik negara apa? Aku sirana ku pengen larang ku. Bagus apa sih? Idi. Onder dili aku nyem. Sembarangan temen. Lamun kita mah ibarat HP mah HP zaman bengen. Bagian casingnya jadul kan. Kita sing langsing bae kadang oli kadang beli sak ketewuku. Wah, wis kita kiki disalah bergaul kini di batur nyanyem. Wis mana kasih kiki mah dolan-dolan kita. Hari dupai dedalan rezeki nyewot. Sampai mak ini ngecek ini nih taringkem kiki nih. Seolah-olah ngecek nih laki kita. Orang hargai nih laki kita ku sampean mah. Pasti laris lamun siraning kono kowe. Ora kah? Laris apa nih wong delak garepan tidol. Sirama montok dina tuh. Kebiasaan ora kono ku. Ari barang makanya kono pengen mengintil-ngintil bae sih. Ojo, kok si dewek dagang ning kana kita nang kon dibaturi. Ya wis bakate mong mana sira bisa beli nembang. Coba kah? Bebaturan di apa? Apa kan dimanfaat? Kita ki ngupai dedalan nih sira kongkon kulit tandur nyongan mangsa bisaan. Terus temen siapa sing ngarep tandur bariga? Kongkon derap nyongan sira ki kegeden awak. Tapi lamun sira bisa nembang, terus nembangnya enak. Nyanyem. Aja ngecek-ngecek temen ning taringkem kunyem. Kok sisih ketewu dadak dede dingin jagat apa mau kah? Mono Kang Dasir. Wong kana gawur kabeh Kang Dasir ku ya. Lakan ya mesti digusur. Digusur jadi gawe maning kita. Njaluk nok keyi gak ketewu mauli. Sing lakat tenagane ku ajelok jalak-jaluk. Kira-kira lurut rezekiku sing barokah ka. Kepret maraine. Aduh apa-apa ngepret. Ngerti barokah keding. Ngerti barokah ngajak dasir-dasir. Ya pada baik kun ku barokah kuno. Ngerti nih bener keding wong emang. Oh artinya mas sodako di kamar sodakwakan. Sira diganjel ta apa hasil kini? Diganjel apa nih mannya? Ari dolan kita kusrek ndelek ning kopek bae. Anu nama kadalang pantas kadalang denok kakun ku rambutnya mah akak kebang jambu aku pateng prelok. Ya kita mebeli lagi ngaku nomnya mus tua. Siapa sih ngarani ngaku nomnya pantas ake wane kah? Lamun gelem dua putu mutu nih kusake. Wis ken manembang ya. Lamun ning kono enak nembange wis beli gelem mana wis ngaroke be. Ngaroke ning ngendi ngaroke ning galumah. Jagat kene ki lagi panen kenke. Muter-muter kuburan. Lah, apa maning zaman kini lagi usum munjung-munjungan. Iki kajak kokon ngamen ning kuburan. Iya ngalan mau bae kita bilang-balik ngupai pakana. Terbuk maning. Telepuk nyem. Maksudnya ngupai kan, wadahe kan. Aku lari cangkemis tuaku ya. Iya. Jardak mangarani telepuk. Konon jar dewek mah. Kita ngomong apa?
Oh, lamun ning kono bisa nembang ki ya. Wis aja kakek padu sedina-dinane ki. Ngakal 50 umah be. Sauma pira kuno Sing sauma aja gede-gede ngitungake 2000. ya kusake temen Ah, kita melawang tak tutup bae nyem sudah ngomong kono ning sampai kakederan kalau tukang karo kene kakana. Sing guri ngarep, sing ngarep ngguri. asli mulane kita mangucap aja bae sun ngarok soal kita dewek lawang tekile bae nyem Ya terus mulai apa laki kayak kanan. endak tam nyagerna laki bae sebisa-bisa Pantes lamun lakine pejabat mau dipangsiun. Siraku dapak-dapak umah semene bagusnya kenang laka pemasukan didol kok Kang. didol ya endah tol gawe gubuk ning alas Sira memekono bare apa-apa ku. ader nini kaki-kaki pusing-pusing amat Nyong sira kita ki weru gawe omah ki. apa Dudu adang makaya sira ki. kadang apa Kepokolit nomor 3 tembus kah? iya warga kayak kolonikus Kakek ana pala malum. Copot lambene sira. asli kini nyanyem mulane kita kuning kana ora gembong karo nyanyem Iya gemes bae kayaknya nyanyemku. Tulu lagi apa kita ke barang saking mana-mana ketemuna karo kiyen, mana-mana ketemuna karo kiyen. jadi kembul maning iki kembul Sing awit terang masih bocah gemes bae nyanyem. Ganembang BKA. saya juga ngajak panitia be masih mending gambluki panitia sandiwara pas gini cah La ilaha illallah kalasan tua ya. Wira Mandala. oh Wiramandala pimpinannya siapa kan cah Iku Kang Uci. Mas Raden Juleng. Kang Raden Culeng Kang Raden Culeng ning kene mak Ya. sira mau boni-bonian ayo ngajak bapak panitia ning kene kana dulure sampean bibi Siapa? Kang Jambrong kah Mbusung awit sekora mendak-mendak ke Kang Jambrongku. terus kuana Yayu Susi ku Iya Yayu Susi ma ana. Yayu Susi sing Nok dua Eji. rajutan. Ana Nok Eji Ya. ana mantan majikan Mamai Algi bibi Ya. Majikan D. Mamai mantan majikan kana Terus saja kelalen. Kanggo sing lagi ndelangaken live streaming. siapa je bibi Oh, ya lah kamaning hari kita mah Mas Erman Yayu Caci. Kang Erman Yayu Caci Mimi Haja Carini, Mimi Haja Carini. Mimi Haji Carini sing duwe Nok Cinca. Cinse Ayah Agus. Ayah Agus Ibu Agus. Ibu Agus Sedulur Wiramandala wong dumampir. oke mangali sedulur Wiramandala Ya. Siapa Temen ada ki. Sama Yang mulai kene ya kene. ya maksudnya kula mandirok udah sampean bro kula nirok Calon tuan rumahnya. Terus Ayah Denok. Ayah Deno Bunda Denok. Ayah Deno Kang lebih gaul. Kang lebih gaul Bunda lebih gaul. Bunda lebih gaul Sing duwe nok sapa, Je? sing denok siapa je Rawen. Jalpa panggung temen sih. Ngarang dewek aja melu-meluan be ngarang. Lala. Yan boni mangan-mangan maning yang olia ya kader ditiburin buluk pendes sebe broli ya kita kan nih kayaknya kubung anyar nirok na bibi nyanyem Anyar-anyar apa? Anyar bulukan. sing wis senior bisa apa maning bibi Ake. Sro bulane nirokaken. Sapa maning bibi? Ora kiyang sesuai anakku. Bapak Suwondone si bibi. Oh iya Bapak Suwondo, wong Ubang Buyung. Bu Konija. Ya, oh. Iya, terus apa maning jakana? Ya. Kita ana dek putak maning ya. Ayo nok eyi. Karo mamaya Algi mantan majikan kanggo Mas Tomo si dulur sampean sing Oh iya sing duwe kawasan Sentigi. Sentigi Mas Tomo. Bapak Kesmo dikokok. Bapak Kesmo. Bapak Kesmot. Bapak Wong Kunci. tuane sedulure Raden Juleng. Iya. Wah. Yo nang semur sangane diputer nang. Spesial kanggo penggemar Wiramandala ning